bocah-bocah iki padha nyang endi? Yen aku pinuju lagi turu, suarane pating gludak, pating gedebuk. Padha tetembangan klumpuk nyang kene. Bareng aku wis nglilir kepengin sabet jagong. Ladek pletas padha ilang. Kaya kepidak orong-orong sepi mampring kaya iki kahanane. Tole anakku kowe Gareng, Petruk lan Bagong. Mestine aku bakal ngomong ngene. Sepiro jroning ilmumu, sepiro dhuwure pangatmu, sepiro jembare pengaruhmu, sepiro pintermu, sepiro titelmu, ning wantine bapak iki ngene. Najan kowe pinter, bisa ngideri jagat, bisa njaring angin, bisa ngitung cacahe lintang paribasan. Ning ana siji sing kudu mbok singgiri. Ya kuwi aja pisan-pisan kowe wani debat karo simbokmu. Debat karo biyungmu, debat karo ibumu. Sing tak karepe kuwi debat karo sing nglairake jiwa ragamu. Najan kowe pinter, ning bisamu pinter, bisa ngucap, bisa ngomong kuwi kang nuntuni, kang muruki, kang gulawentah. Kowe nganti bisa ngomong kuwi krana saka dituntun karo ibumu, ya karo simbokmu. Bebendu apa? Walat apa? Dosa apa yen nganti kowe wani nyentulani karo wong tuamu sing jeneng ibumu. Yen ora percaya gage, cobanen. Sapa sing wani karo wong tuane sing jeneng ibu mau? Bakal ketorang-torang uripe ora entuk kamulyaning urip donya tumekaning akhirat. Kuwi ditenono. Lali-lali den eling ana. Wong tuwa sing jeneng simbok kuwi ibarate jimat sing iso ngucap, pusaka sing iso tata jalma. Kuwi kudu tok eling-eling Tole, supaya uripmu nyang alam donya kuwi entuk swarga kamulyaning urip. Sabisa-bisa urip kuwi aja nganti netepi bebasan. Kacang ninggalan jaran, isi lali karo kulite, sarta ana saloka. Lali sumber bakal ketiwasan. Kuwi kudu padha dieling-eling Tole.